Tak benarkan apa gimana? Oh enggak. Iya, Ini iya, enggak. iya, iya. Alhamdulillah sehat Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kowe edan. Payuku yo karo ki ya. Upomo aku orang duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Ya Allah. Selamat malam Mbak Birgita. Selamat malam Ya, Mas lama, Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Muah. Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kalau sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik pironku tak benakne sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh gimana? enggak. Oh, iya, Ini enggak. iya, iya. Alhamdulillah sehat toh Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo tok kok suwe-suwe? Sama ini ngopo to kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa tegi. Polane to dadi wongnya aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah, Cik Birgita ya awam. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kowe edan. Payuku yo karo ki ya. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Wis aku. Dik Birgita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol? Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya to, Mas? Paling gak Lah, mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Gak sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi apa mulai? Menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Wes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagane nak omah. Yuk. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dipir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? umpama aku randuwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku orang duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Ya Allah. Loh lah, geblak. Sampai goblak. Diladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Pola jan. Kesana. bedino ya delok lho. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Lho kuwi saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya ya. Mas Dodo. Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, Birgita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu, wong ayu. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. anak, Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah Aku terus? siap dadi tikus, bendina tak krikiti.
Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak. Lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekan ndi kuwi? Tekan ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodoke pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono no. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki pucat Tunjukkan. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune Cintaku hanya kamu. Iya. Siap. Siap, Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Oh, ya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Pasang suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok keliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek iki Ilate pelet-pelet. Ora gelem aku medhul lho. Aku medhul. Sik Mbak Brigita sik. Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari sini, Mbak Bir. Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai mic. Satu-satu. Iya. pertama Run. pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sawo. Ulo sawo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, betul. Tes Dicoba. satu-satu. Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Bentur. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, samene. Mengisor. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Bawa ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis lah. Wis lah rong ilat. Iya. Terus. Lerek. Erek. Ayo. Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Api wis pengalaman. Ayo Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh iya. Ayo. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to Mbak kok. Karena kok usah ngalaman to. Model kaya Gilani piye sampean bayangane elek mari kok. kaya ngelilir. Wah, Geser. Mbak Esti. Besti. pakai mic sayang ya. Mat. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap 1 2 3. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Cinta
merah Wes ngono ya. cinta Wes, merah wes. merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik mengapik. Silane 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, di biji Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyambut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Nah, aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulungan aku. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki semua, dene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Yo Vika. Cirelu. Komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap iya. ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. wis. Ilahnya Piye, apa? Met? Wis gak wis. Ya ilahnya apa wis Wes, iki? Piye? Ya apa? Gak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. gue. Sampean yo kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asobratan kuwi. Punjer. Tapi carane aku mbek Warana. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Oke, larasnya Semarangan. Larasnya dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono copot. Baleni Nas baleni. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Do. Gajekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oke. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no, Dalang. harus no wajib no. Kagem Iya. para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol. Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. ada. boten. Heh? Kanguru. Kang urun Kok ladu iso kowe. nyanyi? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa niku itu? seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janji Ya. ta ya. Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro ati 2. Ya, Iki iya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Eh, Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Oh Mas. ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk, engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Karo anak biyen biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange ya. Dalange atase C6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Apa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo?
Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama ini ra ngerti ya, Jan. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Ya. Weh. Terima kasih, Mbak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Angkelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo ya? Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane kok malah hati satu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak yen weruh sliramu jejer dheweke Handung tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih Tresno sliramu ra bisa jaga wes milih aku padhewe wes milih dadi bojoku rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun kalau paringan marang keluarga tansah sumandhe hayang tentrem pangajap rimalan wengi bola bali Sing yo, adeke yo. Hey. Raja
Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Loro Ati 2. Nggih. Nah, nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Yo. Hey. Kumandang suarane. Suarane. Hey. Disapa no, disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel, saya Alhamdulillah. toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat, betul Waras? sehat, toh. Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya, Mas Dodok selamat Ya malam. Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras, saya biasanya ndak waras. Kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya, Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah, Nek. Lek Sehat. ndak waras berarti harus genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono kae sehat kabeh awake. Ning ora Sehat waras. kabeh ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet ya. Piro? Duh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilekno ora ndak waras. kok ndak sama seneng ngono iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jajane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turun dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disia-sia. Ora Iya. presiden 6 bagiane dodok. Ya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enek. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Kadoan piye maksudmu? Ini is pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu ya. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek teles. Telek apa? Teles. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekaka. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah ki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Loh, ora. Ya. Guru SMP apa SMA lo? SMA. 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 Pas. Ya. Mata pelajarannya apa sing Mata jenengan pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak Injes. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki Hah? guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tuapuk kowe. Anu Apa? Tak nyun nada. Ayo, jemput iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dodok. Dalam- Sama di sini ya Mas Dodok ya. Enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jemput Biar nada. aku di. Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kan Kebablasan. nyanyi. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng, Mas Tris. Ya. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye piye? Baleni mana nih?
sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Penting Mbok gerakan ki yang Barenjel. kowe iso ora gerakan romantis? nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Iki mang sampean ki Jawaku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan ditang-itung kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak aku tak bagian. Oh, iya. Rembulan ing wayah wengi nambahi kok. Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke to. Sabuk ki lho, efek Bu timah. iki lho. Oh, iya. Efek timang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki Iki, angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Iya Mas. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya. cek tenan. Contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk. Lho, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji ayo. Janji tresno Brek, tek, tutak, tutak. disekseni Pek dudu. Pek lintang dudu. lintang Pek dudu. ing tanging wengi. Ngono lho. Ati. Aku kok gak tuk. Hati-hati. Mang kono tuk kene. Heh. Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene mingset. Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kok tidak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Warai. Niki ora grup tuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Iya, iya. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang Pokoke tuk. lintang ing Sing penting. wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam puwen lha kok malah aku kadung tuk ya. Iya itu. Ora ndang tok. Bal ini. Dijal. Janji tresno disekseni. Lagi lho mana? Lintang lintang Ora tuk nggo. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Lu malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya ngapa? Dadekke yo. Bersama Astro Berata. Astaga. Ada komet. Hey yo. Ayo. Oh. Astra Brata lo Ki. Terima kasih Mbak Renjel. Terima kasih. Ayo